Wayah esuk srengenge njedul, yamine wis tekan sawah. Tumbuhan ini gabah lur, menuk-menuk. Hah? Tambah 15 sak. Ya, enggak tak teri, enggak tak terane rene engko. Ada awan rita enggak apa-apa ya. Sarapan-sarapan. Mas, sarapan, Mas. Pak Run. Yo teko lho. Mesti teko lho. Iya. Sregep tapi nek pas waya panen tok nang sawah. Iya Pak Run. Tombone corona poke mangan lur iki poke, mangan warek coronane ilang. Mangan warek poke coronane ilang. Wis aku wis sarapan. Aku malah sing ngandani dokter RSI kono lo malam. Pokoknya sih penting seneng kalau jadi kayak susah pikirannya. Eh? Semangat iya. Pokoknya sih penting hati seneng mesti gak gelem kono nemplok. Gitu Pak Run? Nah, malah sehat nang awak. Pak Ari sarapan. Bigune telu lho bigune. Bigune telu dosere sitok. Ayo, gara-gara iki to, terlambate ya gara-gara corona iki to paling.